Ayo. Ah. Ya. Ayo. Oh, bab. Ah. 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 Wah. Wah. Gak, gini bathukmu kok menyonyo iki. Aku diantem dewa. Dewa tak antem ki ora kenek, Truk. Ah, kowe ngerti. Dewa kuwi duwe aji lembu sekilan. Lah kok kowe ngantem ping pira ora samar kena. Lah ya tak antem ki rumahsaku wis kenek iki kurang sekilan lho. Truk piye carane iki? Ah, kowe ra kelingan critane bapak. Lek perang karo dewa, kuwi dhisik kudu nyembah. Bar nyembah milih dewa kuwi ora kena diantem sing dada munggah. Lah sing diantem kudu dada mesor. Lah, tenan, Truk. Awas. Nganti kowe menang karo Bagong. Kelakon kowe tak antem saklarmu kaya ngopo kowe, ha? Ayo, sak kateke budimu. Oh. Awas. Waduh. Loh. Bathara Indra, kowe mlaku kok incak-incuk nyang apa? Aduh. Bagong ora dawa. Nggen ngriki diantem. Nggen ngrikine gaduh lara banget. Rasane kok kaya ngene wae ladalah ora karuan cabut nyawamu.
cabut nyawamu, Wah. Wah. Truk. Iki piye, Truk? Truk. Ayo. Aduh. Waduh, Bagong mati tenan. Wah, lah iki nyawane dipundhut karo Nyama Dewati. Ya Gong tak jalukne nyawamu Gong ten ana kene Gong. Nyama Dewati ayo legane kan. Itu kurang ajar. Nggon muran kelabui karo kawulamu ya. Iki nyawane tak gawane, tak rebut. Bal tebae adahe ngene iki to. Jabut nyawa ki. Ayo Le, uripa Le, Gong. Aduh. Yuk. Aduh. Nah, urip to. Wah. Gong aku rak wis kandha to. Ora usah kowe iki gegeden rumangsa yen bisa ngasurake dewa. Wah. Wis saiki aku ora trima lek ora ngalahne Nyama Dewati. Aduh, ayo apa iki? Oh, hati-hati Le. Ayo, bapakmu Nyama tuh. Wah. Aduh yo. Aduh yo. Aduh yo. Bagong ki sing ngomongi sapa? Lek pengapesane dewa ki kok ya roh. Aduh, Kakang Nyama Dewati, apa Brama? Aduh, lara banget. Ngantek konangku metu ra karu-karuan oke.
Yo ngaduh ngati-ati lho Mo. Iki engko kowe arep diadepi karo si Bagong. Yo ngaduh. Yo kok kaya ngene larane. Yo Bagong edan tenane edan koclok Bagong. Aduh yo permono ki diantem sak. Yo ngalah ngantek mlendung. Yo kaya ngene rasane. Yo ngalah. Tiban Guntur geni Guntur ae. Aku diburu geni. Kowe diburu geni, Kang. Genine sak lumbung Bandung, Truk. Ayo mlayu to. Ayo mlayu. Kang, lah iki geni mengane mburi awake dhewe kok iso ilang. Lah Truk, kowe iki ra ngerti to? Iki ra ana blumbang. Ngarepku ki ra blumbang. Aku mencolok ning blumbang, genine nyeblok ning banyu mak ces. Mati. Teko neh, ces mati. Wah iya, Gong. Tebake geni iki patine karo banyu. Lah iya wong ki kudu duwe akal, Truk, kudu duwe akal. Ayo kono ke. Wis saiki tak ajari, Bromo. Wah, Agong. Aduh. Aduh yo. Wah. Ya, iki mo sing kok jaluk. Pagah ora teko. Wah! Aduh yo. Yo, ngaduh yo. Aduh. Bagong. Tak obong jebul
mlumpat blumbang geniku mati krana banyu kang ana blumbang. Aduh, ngono isih maneni aku. Aku kurang